kene lho. Matur suwun. Makasih Pak. Matur suwun. Hebat. Dalem bedek niki. Ini kasihan ada adiknya. Adik kecil. Jak ngetek. Ditanjakan dulu Mas nggih. Ya, sing cilik sik. Kene Nduk, ayo. Nduk ngatekan Nduk. Ini. Mumpung ketemu seniormu, Nduk. Kene Nduk, ketemu seniormu. Jeng Niken Salindri ya. Kene wis melu kesawaban. Amin. Kok ya padha abang-abange ya? Tenan. Kamu jangan deket-deket sama ini. Kenapa? Geragas. Lah iki lho cah cilik kok kan. Tanya Dik, tanya. Halo Adik. Iya namanya siapa nak? Nggih, nami kula Dira. Dira. Kepanjangannya dirabi apa dirayu? Ngawur. Dira siapa? Nami kula Adiratna Prayitno. Oh, Kelas sekawan SD. Oh, kelas 4 SD. Hebat. Sekolahnya di mana? Ten SD Negeri Bandut, ten Sedayu Bantul Ngayogyakarta. Sampean asli mana? Kula asli Jogja. Orang Jogja, Asli Jogja. Jogja, iya. Oh, kok bisa sampai ke sini? Niku ditimbali Pak Wartaya. Oh, Matur sembah nuwun. Cita-cita ingin jadi apa, Dek Dira? Apa? Cita-cita ingin jadi apa? Kami tua. Alah. Ngawur. Lah wong cilik aneh nyanyi kok dadine kami Nyanyi kok iso tuwa dadi kami ngrusoi tuwa. lho. Mbak Dira ingin jadi apa, Dek Dira? Pengen dadi Tukang leasing. Alah. Pengen malah jadi golek utangan. pesinden apa seperti Mbak Penyanyi. Niken? Apa cita-citanya? pengen dadi wong sing berguna bagi bangsane. Amin. Amin. Ya, ini juga berguna karena menghibur semua warga Indonesia. Iya. Lagunya apa ini? Lagunya apa? Bawa ngimpi. Oh, bawa ngimpi. Waduh, sip. Wene ana seniman ning nyuwun sewu Pak. Jenengan ana seniman kaya ngene iki wis gelem nguri-nguri kabudayan mosok kok menehi bebungah ra gelem iki kebacut sampean Pak, tenan Pak. Oh ngono. Urung wae nyanyi kok ya. Ya oke nyanyi sik Pak. Ditesekno. Aku tak cawisi. Kowe ya. Ben nyanyi sik. Oke. Engko tak jaluke Pak Lurah Muntarom sisan ora mung aku tok engko dadi. Siap. Tenang, Nduk. Pokoke suarane sing bagus nggih bawa apa ora? Ngimpi. Bawa ngimpi. Bawa. Wah. Ben dinilai Mbak Niken ya. Ya, karep nilai. Ngambara ing ngawang-ngawang. Sik, Dek Dira. Biasakan bersikap seperti Mbak Niken. Mbak Niken itu kalau bawa itu kakinya rapet. Nah, kakinya rapet menghadap ke depan senyum, moto kiwa dibuat ngiwa, seret. Moto tengen dibuat nengen, seret. Terus ngiwon nengen diguak tadi ben kero. Ora, pandangan ke depan karo senyum ya. Sikapnya sempurna. Lah, ben ketok anggun. Oke, menghadap ke penonton. Aja mau ganggu. Angelangu. Angelangut bebasan tanpa tepi. Nyapa lo Mas Dwiko? Hebat. Gimana Mbak Niken? Masuk guys suaranya guys. Masuk akal. Ya terus Dek. Ngerak. Menikmati kalau ngerasake. Betul, tip ya. Kalau suaranya enggak nada dhuwur ora kuat, gulune rada ditekek. Kalau nada tinggi, mega mendongnya jangan langsung apa lek ngarani satu nafas. Jadi disela dulu nafasnya. Contohnya dia nih kan. Mega mendong. Wah, suaranya Dek Dira apiknya tak kayak satu. Salah. Niken niku mau. Ugung Mas aku Mbak Dira. Coba ulangi lagi mega mendongnya, aku pengen dengerin lagi. Nah, kalau gini kan lebih make sense ya.
guru vokal ngene. Ngider, ayo Dek. Miper ngiteri jagat ngulandara ngambarangu gahi kurang sak sret be. Alon-alon Nduk. Tungkol ngumbar kakasan satemaki nawa ngimpi Tepuk tangan. Ayo, Pak Wartoyo, kula sampun gilirane sampean pundi? Ya, dilongke. Oh niki monggo. Ngene entuk ijol aku. Keren ajar iki. besok-besok harus belajar lebih giat lagi ya. Kalau belajar nyanyi itu pakai suara perut. Biar nanti suaranya nggak gampang habis. Oke? Kowe mudeng ora BTB, suara perut iki piye? Suara perut itu dia Tapi tahu nggak suara perut malah Iki sing Pak Wartoyo we. wis. Aku ya tetep sembodo no tak aturi. Ayo lah, ayo be. Nyapus mbok wakili lho. Loh, lah ya kan dewe-dewe masih aku kan yo ngono. Mbak Nikan yo maringi lho Mbak Nikan. Iya. Kono nyedak Mbak Nikan, Duk. Heeh. Oh. Oke, Lho, maringi. Ayo be. Nyapo. Munggah bareng mau nyapo to rara iki, Mbok. Jane meneng elak wis. Ya ampun, sing ikhlas to ya. Ya ya. Jale luwih akeh Mas. Lemah teles Gusti Allah sing males, Be. TB. Pak Pri. Kalong 100 ya. Hah. Ikhlas ora? Kula ra ikhlas. Loh, Kowe ikhlas. Wale. Lah iya, ikhlas ora? Ikhlas ora? Sing arep me iki sapa? Kula. Lah kok ikhlas ora piye to? Kok tekan ning ngene adiran. Lah kowe ikhlas ora mene iki? Ora. Loh. Iya. Ikan yo diwene. Ngene, susuk 95. Mas, ben kena tinggon dandakne bayak kaya Mbak Niken. Lho, jarike ketok api, bayake ben ganti. Ngono. Pak Pri, kalong 100 ya. Tibane apa? Tanggapnya apa? ngimpi. Ngimpi. Mimpi, agak. Ya, Mangga. Jesone anak wayang aja nyusul ya. Ya, Mangga.
Hebat. Dek Dira selain Bowo sama Langgam apa lagi yang bisa lagunya? Nggih saged sinom terus Gambir sawit. Iki kita menang masa kecil Mbak Niken. Sinom apa? Sinom nyamat? parijoto, Parijoto. Terus Klasik. cineman kandak, sineman kandek. Terus sampun. sampun. Onang-onang. Nanti sampai goro-goro apa limbuan aja? Goro-goro no iya deh. Nggih, goro-goro. Sampai Oh, dari goro-goro. Sip, luar Nggih, biasa. matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Penerus Niken wis tukul saka Jogja. Nggih, saka Ngayogyakarta. Hebat. Mas Warto ya. Yes. Niki permintaan dari Bapak Supriyanto untuk sedaya demang-demang ingkang saking Tegawangu katuran minggah wonten sasana parisoko. Monggo. Wah, matuk. Monggo. Monggo. Monggo Mas. Ayo, monggo Pak. Monggo pinarak pada panggung. Ya. Pak Supriyanto, monggo Pak. Dipun. Oh, anu Mas. Dahar ten wingking. Gembul Bujono. Nggih. Nggih. Ya secara bebas pokoknya ini. Oke. Oke. Iki mau dangdut wis, langgam wis. Ya toh. Saiki sing rada iki kendang Jaipong. Kendang Jaipongnya disegrakno no. Karo ditemenin Mbak Niken. Boleh. Ah, ben rada karo. Siapa itu? Siapa iki adik-adik sing ngambireng iki dua-dua ini. Ayo. Ya iki. Ya. Iya nek sing luar negeri ya Be ya. Ya. Dari Inggris siji kok Jogja kok Inggris sing kok Solo iki. Sing kira-kira kok Solo. Aku ke Ngapa? aku kondi. Ayo kok main dhewe kok sampean. Halo, ya Allah, mic-nya ini mic-nya. Cantik luar biasa. Selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa, Dek? Kula Ya. Mutiara Mustika Buana. Mutiara, panggilannya Mutiara. Mutiara. Sudah Imut juga lulus? boleh. Putus? Sudah lulus ki. Oh, sudah lulus? Pinge iki lho Put. Pikirannya Sekolah apa wis lulus? sampun lulus sekolah tapi kuliah. Kuliah ning ndi? Wonten isi Surakarta. Wah, isi jeko jurusan pedanyangan. Pedalangan. Pedalangan. Oh, iso rumah Karawitan. Karawitan. Cita-cita? Cita-cita. Anu bojone lurah. Ya Allah. Layak iki mau kok wis nge-info putus ternyata ngeser lurah. Satunya halo. Namanya siapa? Selamat malam Mas. Malam. Nama kula Rosa. Rosa. Rumah mana rumah? Kula saking Tulungagung. Sudah bersuami? Tasik kuliah Mas. Wah, sakmene Kuliah cek di mana, Nduk? kuliah. Iki pertanyaan iki aja. tengisi Mas. Isi. Lah piye wong sakmene wong nggonku wis do meteng lho, Ken. Ya kan gonanmu. Lah iya, Ken kowe cek Coba kuliah jos. selain bisa nyanyi bisa joget. Bisa. Joget bisa. Dites no. Coba tak tes 6 Mas, 6. Joget kok enem toh ya? Wiroso Wiromo. Wiromo, Wirogo, Wiroso. Ini Ah. mumpung ada Mbak Diken. Nah, Ken coba lagunya itu Ken. Apa? Lagunya yang liwat Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Gus Lendro wae. Saya ki arep kok apa sih? Sampai nyanyi iki tak warane joget. Kok lagune Gubuk Asmara? Dan gampang-gampangan kan isi gitu. Isi ke Solo. Oh, kenapa enggak itu aja? Apa? Apa? Ninggal Katresnan, ninggal Katresnan. Ah, ninggal janji aja, ninggal janji. Ini ada iramanya. Ninggal janji. Guru tari. Ninggal janji ki sing kene. Ninggal Katresnan. Oh ya ninggal katesnan. Oh ninggal janji. Nagih janji paling enggak Nenano, nenana dang dendang dendang tok dang gindang gindang gitu tak jelong. Tak jelong. Nah, dang gindang gindang gitu tak jelong. Tak jelong. Dun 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 tak jelong. Dut jelong. Coba Mbak Niken nyanyi Mbak Niken. Ayo. Kelingan rikala Dang urip dendang dendang. bebarengan. Tak dindang dindang gitu tak jos. Tak jos. Dang gindang gindang gitu tak jos. Tak jos. Dun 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 tak jelong. Dut jelong. Dut jelong. Guru tari sak Tuban iki sing nglatih TB. Gerakannya gini dok ya. Tangan yang kiri di pinggang, yang kanan di kepala. Ayo satu-satu, Mbak Imut terlebih dahulu. Ayo Saya coba. jogetannya ngene, yang gitu ya. Nenon, ayo kan, Diken.
Mas Kangkong. Ayo ke ninggal katresnanmu. Ninggal katresnan wae ya. Ya. Nangis sajroning atiku. Tanti tak jelas. Tak jelas. Tanti tak jelas. Tak jelas. Tutul gentak jos. Heeh. Asli ya. Ayo kudu pas iki. Itu pas iki. Tangan kiwa ning kene. Ya tangan kiwa ning bangkean, sing tengen Nah. ning sirah. Mendek Mendek. Pelek. Nah, bokong mengguri. Bokong ditarik. Nah. Iya. Apa to, Bi? 32 in. Apa? Ayo ya, siap. Musik, Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Tangi tangane. Goyang jos. Jos. Ngarep. Sik ta. Lah kok malah mundur to, Be? Kok ora maju? Kene, iki lulus iki. Lulus ini. Ganti Ini sing nomor menduk ya. Gindang gitu tok jelong ya. Barange apik iki. Mendek. Selep. Musik. Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Gindang. Ojo mbagong. Kok so ngene. Kiwa karo tengen lho jet. Ora kok ngene. Dadi gindang gitu jelas ngono lho. Ya, ayo. Ya, wis dicontoni kok. Ya, Dik. Nangis sajroning atiku. Tanti bokong. Jos. Ah. Tanti. Jos. Tundung dindak. Sik ta. Niken. Nyapa aku? Kamu yo guru tari yo ora ngene. Mosok kalah karo adik-adik ayo kene. Emang. Mbak ya. Kayak mau ya. Gindang gitu tak jelong. Gindang gitu tak jelong. Tundung dindak jelek. Halah ora apa-apa gawe contoh. Kene. Isin. Ora apa-apa. Ayo nyanyi dek. Nangis ayo. Siap. Wah. Nangis sajroning atiku. Nalika Iya to, Bi? Sekoke bosok iki kan. Kaya mau lho. Malah ngepir kabeh. Aku bakal serius apa gak serius? Manut. Gindang gitu tak jelong. Ah, ya, jeleng. Ayo. Ora entuk kok wae tuli duntak jleng. Jleng. Tapi lek ngene-ngene saru aku gak mau. Ayo, Ya. sayang. nangis sajroning atiku. Ejes. Dulu duntak jles. Wes. Iki piye to, Be? Be. Wah. Malah ora mandek malah. Wes. Dinyanyekne iki. Iya no. Oke, siap. Tapi lagune Banyuwangi wae. Oh, ganti. Nggih. Oke. Ya ngapa? Ya, Bawa apa mboten Pak? Mboten usah nggih pon jam Bawa kalih niki. enggak masalah. We, aku pengen ngerti mumpung ketemu Jeng ya. Kayak ngapa, Jeng? Ya, Jeng. Ya. Apa Pak? Mintanya apa? Jalanan. Emah, Apa, Nduk? ya wis ngono kae. Mampia temayan Coba suarane gendeng pelampian
Ayo, coba. Bisa? Banyu. Kok eker-ekeran? Kongkon kono kok. Ayo. Banyu wangi. Mbak sapa iki jenenge? Isa. Jajal sik. Kang Kaliat. Hang Kaliat liwat belambiangan belambiangan. Yuk, Ayo bareng be. Bareng, ayo. Aja takon sesasana kang ngerti sangga tanah endah Melaring Taman Sari Nusan Tara Gerecekan mawon ya Pak. Gerecekan. Yuk. Yo. Sampu
gandeng tangan ning pinggiran gandeng pasisir darat jagat bisik-bisik semanganan materi janji Yo. Kandangan gandeng asli Banyuwangian sir-sirana nambi kandangan gandeng asli Banyuwangian. Ye sampun kapur. Jan mantap tenan. Terima kasih. Ya, jem niken. Nggih. Lagu-lagu sampan sing lagi moncer-moncer sing lagi naik daun, lagune apa niki jeng? Ben dinikmati para penonton semuanya. Napa nggih? Napa? Kusama Wijaya wis, Nduk. Lawas. Lawas ya. Sing anyur. Puspitanala sudah. Gadis manis Kalimantan. Gadis manis Kalimantan. Yang pakai PPPP apa? PP apa? Ya. gitu. Iya Pino. Nah, boleh. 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 Itu yang baru ngetren itu ya. Iya. Ya. Wes. Mangga. Iki mboten nutuk lakon to niki, Pak. Wah, lakone kok ekeri. Mari ki, bari sampean kok bar perform terus ki leren nyiprano Joro Sando Sedilu terus Lakone apa? Lakon apa toko Joro Sandro iki? kenapa to, Mas? Kok lancang toh Bewi? Lakon Semar Bangun Ningkah kok. Iki kula satu lagu terakhir ya, Pak nggih. Nun? Kula satu lagu terakhir. Iya. Siap. Mangga. Jeng, ya, Monggo kanca-kanca pun siapaken yo. Heeh. Ya dos. Yang apa? Ayo. Masih oke, siap Ayo, menemani. semangat. Oke. Pokoknya roll. Roll on. Yo, monggo. Pun siapaken. Yo. PPA. Ya legit, yo. Monggo. Mugi sehat selalu panjang umurnya. Amin, amin, Terima amin. kasih Mas Gandul, terima kasih Cak TB. Siap, Oke. Terima kasih buat Ini kan- konco-konco. Siap. Grup Wartoyo Budoyo. Napa sih? Ngesti Terima laras. kasih Ngesti laras, Presiden, istimewa. Ngesti laras. Terima kasih, semoga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Bila ada kesalahan, salah-salahnya, mohon maaf sebesar-besarnya. Sama. Ya, menungso ora salah. Menungso ora salah. Menungso kira luput kesalahan. Bener. Tak mimik ya. Nggih, Ya, nggih, sirat sik mangga Pak dulu. Niken. Nyuwun langgam iki diaturake sik tasih. sideman, Oh, sideman. tasih. Oh. Pamundhut saking Bapak Mukiban. Matur nuwun. Ugi saking Pak Woko, Mas Woko. DPC Pamdi Kabupaten Semarang derek nyimak Siap. wonten ing kanal YouTube Dalang Wartoyo TV. Makasih. Wah, luar Nggih. biasa. Fan Mangga. berat nggih niki. Nggih, Nggih, siap. ini sesideman. Ya, pun aturaken sesideman bareng-bareng kanca-kanca. Yo, ha. Monggo sesidemane. Yo. Ngadeg bareng juga perlu, enggak apa-apa. Yuk, monggo, Cok. Dados sesideman. Yo, dados. Ya. Ayo Mbak Upi. Ngesti budaya. La la li le le le. Yo. Luwe becik paten tidak berpisahan Mediakan sulistya Tak Wangi samudana. Marang kula margi Gerwalan Praputra Rasane atiku
ono atas-atas Pak Bu gentenan nggih tukoke ono saisine tak rewangi apa wae jan wis demban mesti kasemadan marang kula warga gerwalan praputra lewat ayo dek ayo ayo rasane hatiku nadyan wasling serius mampu aku isih mampu nglakoni salahku mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuku ribo jiwa ragaku kak kurung kangen patan mabrang rubuk karepinto urip ana kok kowe tak tukoke apa saisine kowe apa-apa wae yen mesti kasemadan. Nggih, matur suwun. Kenal maka tak sayang. Pak Lurah tasih lenggah mboten. Tasih teng mriku. Tasih lenggah wonten mriki. Nggih. Cobi Sakit basa Jawa niki. oh ya coba. Selamat malam. Coba. Speak English please. Oh, speak English. pakai bahasa Inggris. Oke, What is oke. your name? My name is Noni. Oh. Bahasa Inggris is pangananku. Bisa. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok. Alah. Kok mau campuri nyampo to, Bi? Inggris yo Inggris, Arab Arab. Iya. Iso tekan sodot iki. Ah, can you jumeneng. Apa teman ngadeg ya, Pak? Berdiri. Standing. Asli dari jauh ya? Yes. Luar negeri. Yes. Oh. Where you come from? I'm from America. Oh, Amerika. Bahasa Inggris kowe ngerti ora, Bi? Ngapa? Awalan kata benda iki mesti nganggo de. Contone Mamane kaya iku mau lawang no bahasa Inggrisnya apa? the door. Lah, iso ngono kok. Sithik-sithik. Nek meja, The table. lho. Hebat. Kursi. The chair. Oh, pohon pisang, The box. lho. Wong meteng. Dekem. Katoke brejel, Apa? katoke coplok. Deledek. Kelas aku sak kowe nak. What is your name? Noni. Noni. Yes. Do you live? Solo. Boyolali. Oh, yes. Ya kuwi lah pokoke. Aku ya bocoran. Wis pernah makan bread jembret? Apa kuwi Apa brejel? kuwi? Panganan luar negeri, Mas. Bread itu roti. Bread jembret. You know bread jembret? Bread I don't know. Bread roti kok apa? roti bread. Nek selai Selai jam. jam. Jadi roti selai roti. Bread jam bread. Nah, Oh iya. Roti selai roti, bread jembret. Oke. You no No. it. Kelas sekolah you masih school? Yes. Oh yes.
Bahasa Inggris menguasai. Nek bapak ya apa? Bapak father, Nek ibu, mother, nek anjing, dog, nek kucing. cat. Nek bapak, ibu, anjing, kucing-kucingan. Father the cat-catan. Wah, ya angel. Saya Bisa ngawur. bisa nembang Jawa, sayang? Baru belajar. Yes, belajar yes, ya? gak apa-apa. Yes. Iso muni baru belajar nih kok. Bisa bahasa I Indonesia. can speak Indonesian a Oh, little. sekedip-sekedip. Yes, gak apa-apa ya, gak apa-apa. Little body. Little body, silit gatel kelebon wedi. Ora kuwi aja. Mau bawa? Bawa kok bawa? Bawa apa? Bawa bahasa Bawa. Indonesia apa, Mas? Oh, Bawa. bahasa Nembang, Indonesia itu pakai A. Yes. Bawa O. Bawa. No. No. Nembang mawon nembang lagu napa sing Lagu apa? Lagu apa? Apa lagu Welcome No Smoking? apa kuwi? Welcome itu selamat Datang no smoking, pom bensin. Loh, jangan rokok. Oh, pom Lagunya apa, sayang? Manis. Apa? Manis. Manis. Oke, duet kalau gitu, duet. Yes. Oh, yes, yes. sesuai dengan wajahnya. Manis. Thank you. Monggo, manis, yo. manis, pelok. Pun siapakan kanca-kanca? Ya. Manes lagune. Dados kanca, ayo monggo jomplangke. Yo. Yes. Noni, Yes. sing manis. Okay. Iyo. Iya. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa ngrotoke jantungku. Kembang mati dek dirong-ceroce. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar lagi mas, ning kota Solo. Aku ngerti sampean garing Diiris-iris dek gulane Jawa. Noni wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas, Piye? tidak bertulang. Pandai bersilat, kekuatannya. Yo. Iye. Ayo deh, Moni. Goyang. Artisnya Amerika. Goyang dong Noni. Manis dek, kowe pancen manis. Pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa ngrotoke jantungku. Tambah ganteng.
runcing setengah mati aku naksir kowe Pasar lagi mas ning kota salah. piye piye Aku ngerti sampean ning kota. diiris-iris aku lone Jawa none wong manis dasare prasaja Memang lidah apa mas tidak bertulang. Pandai bersilat iku watake wong lanang. Iya. ja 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 Makasih matur kesuwun. makasih cantik wah noni nona Belanda biasane Ngomongnya bahasa Inggris tapi nek nembang Jawa ya pas ya, Bi. apik Apik. akeh sing kesensem karo Jawa kok. Iya. Kae pinggir dhewe kae jenenge yo Niken kae tekno. Oh, nek nik wau Mas Niken Bebe. Salindri, nek Lah, nek niki siki? Niken Salindro. Oh, lanang lho. Ya dek Niken. Gethuk Gundul pacul-cul gembelengan nyunggi wakul-kul gembelengan Wakul krim yang segane karisa latar. Wakul krim yang segane karisa latar. Iya. Lah, nek iki sesuai karo umuranmu, Bi. Ya iki wah Piye lho mas? Tuh kan podo seumuran. Ki, Nek Cok. aku karo sampean kan ibaratnya kaya anak. Heeh. Heeh. Nek anak ki nek semene lak yo entek kabrak to yo mas. Umpamane kowe pake iki mboke aku anake. Iya. Ibu, Piye le? nyuwun mie. Mi. Pak iki urung anake. Aku Iya, sih. kowe iki Pak ya celutak lho itu rumahnya. Aku ya kenal. Layak aku dinginane mie tuh mambu mbako. Mbakku apa? Lah tipet pake. Ora ngene lho sayang. Lho, Awake mana? dhewe kan omah-omah kan wis ana 45 tahun. Sik. Umurmu piro? Umurku 35. Lho, lah 45 lah terus sing 20. Sing 10. Sing 10 Bir. Ya 10 terusno pakku. Dadi 35. Bapak tua men. 25 ya. 10 pakmu ya. iki sowan ning gone PP. Iki PP. Pak Supriyanto ya rawuh. Iki bapak-bapak lho hasil lenggah. Mbok diaturi ngesake tembang napa, Pak? Monggo Pak. Wah aku tuna geden lho mas. Kok tuna geden apa? Lah Pak Lurah sudah kondur Pak Muhtarom biasanya iki batik. Mau wonten anu Mas, 2 agenda. Yes. Badhe saking mriki terus Di tempat lain. nggih, di tempat lain. Enggak apa-apa wong pancen Betul. kerukunane kepala desa di wilayah Tegowanu ki hebat. Hebat kok. Pak Prindi, Pak Pri wis sare urung. Pak Pri dereng. Pak Lurah. Ternyata saya teng Pak lebet mantau Pak datang Lurah. live streaming. Nggih. Cik. Ayo lah ning kono. Pak kami tua Pak Slamet karo Pak Susilo mah lho. Pak Susilo biasanya tembang. Wong senengane karaoke kok mesti ora iku. Oh karaoke ning Sayang, balai desa. Pripun kan Ki- mas? musiknya tasih wonten enggak? Oh, je Masih komplit. ada. Oke, sabar ya, Bro ya, sabar ya. Se komplit nggih. Tadi ki gambir sawit ya. Iya. Oh Mas Iki. Ah, niki kerawitannya jenenge apa, Nduk? An ngesti laras. Ngesti laras ki pah sigrak kabeh, Mas. Heeh. Dalange tasik enom, pengerawite enom, tuwek sithik pateni pokoke gitu. Kok kejemen to, Bi? Boleh boten jenengan boten, Mbah, jenengan awet jenengan. Nggih. Iki kan KTP ini seumur hidup. Iya saiki seumur hidup. Dadi urip terus. Iya. Anu tak nembang sayang ya. Nembang. Ya buktekno nek kowe Tak bojo kira wis kan 45 Nyuwun tahun. pelok Mas, pelok Pak De. Nah. 6 apa itu? 6 mawon wis bareng kok. Nah, pelok 6. Mik. Nah. Mo 6 luci. Nah. Pelok. Kados pundi Kak Mas? Iki tok-toke awake dhewe iki kaya Ning gone taman. taman makam pahlawan. Alah Taman Ayo, Kaputren. Taman Taman lho. Kaputren. Taman Kaputren. Bojomu barate kaya kembang ya, Bi ya. Iya, Kowe kaya apa? aku kaya tawon. Lho, lah kaya iso tawon. Isu tak antuk, awan tak antuk, bengi tak antuk, saben dina tak antuk. Iya, Mas. Terus Mas. Kita ya pasangan serasi tenan. Upama kowe dadi kompor, Iya Mas.
Aku sing dadi pancine. Iya, pamriye Kang Mas. Isuk kowe tak angkringi. Alala Iya. dalah. Awan kowe tak angkringi. Iya, Mas. Bengi tak angkringi, saben dina tak angkringi. Iya Kang Mas. Kowe kok Napa serasi? meneh, Mas? Lah nek umpama bojomu dadi ambulan, Be. Upama aku ambulan wis eneng Umpama sopire, kowe Mas. ambulan, aku sing Wis eneng sopire. Supire lho, Mas. aku. lah mayite. Kowe. Wis seneng nek aku mati bojoku arep mbak pek ya kowe. Ya ora kok sur Mas. Pelek dah. Ayo buktikan. Gelem kowe tak rabi. Bawa apa to iki? Diajeng, Diajeng kok dianjing piye to? diajeng. Injik. Ing jagat ora ana papat, ing donya mung 5, ing bumi ya mung sawiji. Wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya mung kowe diajeng. Menika sak Aku ngerti kuwi arep aku bapak. Istimewa. Kowe lak tresno karo aku to. injik. Aku ngerti karep ngomong. Prasetyamu karo aku ya piye diajeng. Ya manut kowe lho. Iki lho. Oh lah iya, aku yo ngandel. Aku arep bales ngene Sir. Gelem kowe tak rabi. Waton aja njaluk bondo. Kok nestomen toh, Be? Rungokno sik to. Urung bar to. Sandang pangan golek dhewe. Bosok ya seneng wong lanang-lanang iki. Kok sik to, rungokno sik. Oh iya iya. Aku ngeslot Bondonono. Babar pisan iki. Aku melu. Aku dadu udonono. Udonono. Yen kalah aja nesu, warisane didumrata. Piye Sekaparat murang toto. Apa apa kuwi? Aku yo gregeten. Wong iki wae gelem lho. Aku rumangsaku gregeten kancane kok iso Jenenge wong tresno Mas, piye-piye ya? Wong sampean ki garwaku ya aku tetep gelem. Oh, alah wedok ya padha wae. Kuwi jenenge wong iri. Derajat, pangkat, jodoh, rezeki lan togel. Kuwi ana ngastane Gusti Allah. Kok teko togel barang to? Togel sing ngerti Gusti Allah tok Pak Petune. Ngene ngeramal Nek kudune lah aku semarku yen ngono aku ra sudi ngono to. Kudune ngoten to, Mbak. Aku tresno lho Kang Mas. ngerti. Sing mok senenge apane konggone pucuke ndas nganti tekan jempole sikil. Iki ngerti mergo Mergo nek renek rambut. jodohan rumah tangga sing digawe gak sirah sing iki. Lho terus Ya liyane. Sirah liyane lho. Liyane Wong ya ireng. jejodohan kuwi paitane mong ati Kang Mas. ngerti kowe? Lho ya jejodohan wong omah-omah ki paitane mong ati. sing dinggo ora ndas iki, sing dinggo Sing liyane ya Dik ya. Wong tresno ki paitane lak mong ati to Mas. Ngene lho ati ku kene. Sik toh, Nek kene atos. Oh iya ya. Kuwi yo ngawur meneh. Iki nembang apa sayang kamu dirimu? Bawamu iki di bawamu kaya manggono. Ya bawamu kene arep bawa apa? Ora, aku ora bawa. Iki upama ditokke langgam apa-apa. Manut. langgam. Wis. Dangdut ojing ya kena. Matuke gentine ning ngendi nggonku goleki. Pote Ora pengen Gonggo Mino. Lalilo la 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 la. Ya. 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 Lilo lilo la la. Lele la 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 lo.
Aku Iya. njaluk tulung. Apa sayang? Iki guangan paku ning sikilku lho, Mas. Apa? Paku. Paku. Iki lho. Tak jupuke ya. Heeh. Di gua. Iya aduh, gua gampang lho, Mas. Gawe lambe lho, Mas, aja gua kaya ngono lho. Mosok gawe tangan ra entuk. Lah iya kan kena. Nek wong tresno iki ya kudu dituruti. Ning sikilku lho. Mas. Garwa iki sigarane nyawa, apa panyuwane wong wedok ya kudu dituruti. Yo. Lah. Ayo di gua. Kok mau gua ning kono, engko nek nganti senata panggung rono piye kena paku piye? Ayo dicekok. Sing apik aja gua ning kono. Ini tak buat nang isor. Ra apa ya? Iya. Walah ya bojone ya padha. Sabar ya, Dek ya. Iya. Aku buat Mas. ning aduh. Aku sabar. Wong tresno iki larang regane. Nah, saestu Pak Harto ya. Nyun adik pira? Teko Watone adik. aja akeh-akeh ya, Mas. Ora. Saiki nek kokean anak ki mesake dalane lho, Mas. Betul, ikut program pemerintah 1 anak 2 istri. Satu istri, 2 anak. Nah, Kuwi program KB. Kuwi aja kwalik-walik. Jok walik-walik. Kowe iki wong nang ngarep ki dienggo panutan. nggih. Kula nuwuni dawuh para bini sepuh Heeh. bahwa banyak anak itu banyak jahitan. Rezeki. Banyak Rezeki. Jahitan. Ya. Ya, Nduk. tak lebokke ya, Mas. Iya ya sayang. Wedhe. Terus akeh anake yo nglebak-nglebokno ae. Kaya ngene lalaku piye ngapa Lelo la la la. yen pancen diwisake Ya. gawe galang Ya. hati As. lawase Ya. yo yo Lelo lelo lalang yo. Lelo. Iya iya iya. Iya iya iya. neng ngendi nggonku goleki kata-kata kepengin ketemu senadyan adoh tak parani Ya. bareng saiki gawe lunga kaya sinendal hatiku lah tuwet Yo. Ora tresno kok yo kondo sing prasaja. Ora bakal nggon